Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng aita dedenceng-dencengan ila dala jagat dewa batur jagat pangestu ngoro terus Jumena kula wonten barawu menapa Kanjeng Rama lha kok dadi durung tutuk nggonku sapejagung lawan Atmajaku Nalindra ing Ndarawati apa dene Nalindra ing Mandura iki kok ana dayoh monggo bareng tak sawang katone Nalindra sandhangane sarwa becik apa iki sumitrane anakku lanang Trusna Jumena nuwun sewu Kanjeng Rama nadan ingkang putra nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalindra menika mila menapa boten langkung prayogi tumunten ngatimbalana Nalindra saking pundi sinten jejulukipun menawi gadhahi wigatos ingkang sae Kanjeng Rama kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi badhe mbebudhek banyu bening kawontenan negaring Pancala sampun ngantos kuwatir kula ing badhe napaki dhateng Nalindra menika Kanjeng Rama bagus tak takonane sumeniya sawetara luwih dhisik ya nggih anakku bocah bagus sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Tresna Jemena nuwun sewu Kisana Gladiwanuh nggulang tepang kula dereng nate pinanggih kaliyan panjenengan mongko nitik ageman ingkang sampun panjenengan agem panjenengan menika nedahaken satunggiling Nalindra panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Wiladala Kisana Gladiwanuh nggulang tepang menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana anak Prabu Ndarawati wonten dawuh paman lha kok dadi tak dangu kok meneng wae mbok menawi kirang sora anggen paduka paring dawuh sabab busananipun Nalindra menika ngungkuli dhateng busana Nalindra sesaminipun cobita mongko talinganipun dipun tretes inten kados mekaten menika mbok menawi bolonganipun talingan ketutupan inten Driji 5 dinggoni ali-ali kabeh inggih sajahe sugih ram mbok menawi ngaten kok Prabu Kisana sampun kinten kula dipun mestani tumambuh yawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika saking pundi sinten jejulukipun Kisana nuwun sewu nggih mbok dipun jawelaken wong mripate mendonong kok kaya ora dong lha dalane ora dijawel tuman wae wonten dawuh wonten dawuh sinten jawel kula kowe iki ditimbali dening Paman Prabu Drupada kok meneng wae lho menapa samu dipun timbali wis kok Prabu kok malah sing nesu ki ngopo to ya jengkel aku ketekan dayohe kok bosok kupinge panjenengan sampun dangu kaliyan kula sampun Kisana waduh kula aturi mangsuli panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun lah dalah rak ngaten menika dadosipun cetha kula menika Nalindra tasih Jaka Tumaruna lho kok geseh jejuluk nun kupluk sampun cetha kok Prabu piye pancen Nalindra sugih ning budhe lho lah kok engko gek rada lamur barang
Mbok menawi ngaten kok Prabu. Jejuluk. Nun, jejuluk. Dijulukke. Jejuluk. Wo jejuluk. Inggih. Adalah. Yun pangapunten, yun pangapunten. Kula menika saking sugihipun ngantos kula menika nuwun dan gadahi ciri mboten patosa mireng. Oh, ngaten. Inggih. Lajeng sambetipun menapa kalian Rajakaya kok mboten patosa mireng? Mergi kula menika nek maem lawuhipun inten. Oh, ngaten nggih. Tirah-tirah negari kula. Saking negari pundi? Kula wingking saking negari ing Tarbelo Suket. Terbelo napa Tarbelo? Tarbelo inggih saged, Terbelo inggih saged. Jejulikipun Prabu, kula Prabu Surasekti. Wonten ing mestani Prabu Wirambana Dewa. Wonten ing mestani Prabu Lokayanti. Dasanama kula kathah sanget. Mekaten. Inggih. Ugi Prabu Sunya Sekti. Inggih. Ugi Prabu Nurboe. Kok Prabu Nurba? Nami alit, nami alit. Nami kula menika nalika alit kula dipun paringi nami dhateng tiyang sepuh kula Nur. Utawi ingkang mestipun cahaya. Supados gesang kula menika mawa cahya nyatanipun tiyang sepuh kula anggenipun gadhang kalian kula numusi sak menika kula dados ratu sugih mblegedhu kula ratu sing pancen kesugihan kula persasat seprapat jagat. Oh inggih kula nderek bingah kedah inggih menapa leres kula sowan kesanipun Sang Prabu Drupada kula ingkang nami Prabu Drupada nalindring Pancala. Walah kula janjanipun sampun priksa, kula sampun mireng kondhangipun Prabu Drupada negari Pancala menika ngumandang ngantos negari kula. Ning sareng kula dumugi alun-alun negari Pancala, jebul ngumandangi negara Pancala menika mboten kaya ingkang dikabarke tiyang-tiyang. Negara Pancala jarene negara sing gedhe. Negara Pancala menika jarene negara sing gemah ripah lojinawi. Ning sareng kula tiliki wonten mriki, kula dumugi mriki, Pancala menika mboten wonten sak praskawanipun negari kula. Kaendahanipun kalah kaliyan negari kula. Makmuripun kawula kalah kaliyan negari kula. Inggih. Kekiyatanipun piyambak-piyambak panjenengan sampun ngantos supe panjenengan menika dipun sembah dening para kawula kedah mituruti dhateng menapa panjalukipun para kawula. Inggih, kula sampun ngertos sepuh kula tinimbang panjenengan, pengalaman kula tinimbanganipun Sang Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti. Inggih, kula namung ngemudaken. Amargi panjenengan dados nalindra menika dipun sengkuyung dening para kawula. Menawi panjenengan boten gatosaken para kawula, menika tegesipun panjenengan menika nyupekaken dhateng para kawula. Kados kula. Kula menika ugi wonten negari kula dipun pilih dening para kawula. Ning kula mboten ginake arta. Telas kula sekedhik. Oh inggih. Kawula sami tresna kaliyan kula. Inggih, sami kaliyan kula. Wah, niku sing apik kaya ngoten niku. Ora kok dadi ratu kok nyebar duit. Dadi ratu kok menehi duit para kawula, kowe milih aku. Ning barang dipilih lali. Niku ratu Majnun kaya ngoten niku. Inggih, kasinggihan mekaten. Mriki kula kinten boten wonten pangestunipun Prabu Lokayanti Wirambana Dewa. Mboten wonten sinuwun. Syukur. Lah ngaten menika leres. Nggih, nuwun sewu. Wonten pendhapi kok kathah para priyagung menika anak kula ing Ndarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Prabu Sri Bathara Kresna kasinggihan mekaten. Kapernah putra kalian panjenengan. Menika kapernah anak kalian kula. Welah dalah edian. Bejo kemayangan, persasat kenugrahan. Kula saged pinanggih kalian Ratu Ndarawati. Waduh, wonten negari kula menika sedaya kawula kula kedianan kalian Ratu Ndarawati. Ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun, Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kisanak kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Matur sembah nuwun. Wah, ngendikanipun renyah. Menawi panganan kaya peyek. Inggih.
Ingkang inggil menika kadangipun sepuh anak kula Mandura. Sinten naminipun? Lho, panjenengan dereng nate mireng Ratu Mandura menika sinten? Prabu Baladewa. Oh, ora pati terkenal. Nyatane aku ora krungu. Sabar lho Koko Prabu, sabar. Ora apa-apa. Santai wae. Inggih. Mboten patos terkenal, mboten menapa-menapa. Ora apa-apa. Medulek karo ratu kaya guwek ngono kok. Lho, niku tegesipun panjenengan lara ati. Lah, lara ati apa? Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestu Tamarana. Waduh. Wah, Sinuwun Mandura niku ngendikanipun pancen watake pancen ngaten menika. Wah. Iki. Sinuwun kula badhe munjuk atur kersa paduka sinuwun. Inggih. Kula antu-antu wijiling pangandikanipun Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti. Kok rumangsaku kleru terus to aku. Nyebut Lokayanti njaluk disebut Wirambana Dewa njaluk disebut Lokayanti. Kalih kedah dipun sebut sedaya. Mergi negari kula menika nek munjuk atur karo Nalindra ing Tarbela Suket nganti ora nyebut jenenge loro. Utawa telu nek ping siji terus kula gantung. Ngaten. Nggih, mila wonten negari kula menika sembah bekti kula katur sinuwun Prabu Wirambana Dewa inggih sinuwun Prabu Lokayanti. Menika nembe kula apunten. Oh nggih, nai ngaten kedah kalih. 3. Lho. Kalih kemawon cekap. Kalih kemawon. Wigatosipun menapa sinuwun? Lah menika ngaten sinuwun. Awong tanpa warni kula menika nadyan Nalindra ning kula menika nggadahi pepunden. Lho, pepunden kados pundi? Nadyan kula menika Nalindra nanging kula menika nggadahi sesembahan. Inggih menika Nalindra ing Paranggubarja jejuluk Prabu Jungkung Mardya. Prabu Jungkung Mardya nate atur nawala ngersakaken dhateng anak kula pun para Srikandhi. Menika ing badhe kula tanjihaken. Menika ing badhe kula tanjihaken kula dipun utus dening Prabu Jungkung Mardya sesembahan kula supados kula nanjihaken dhateng pun para Srikandhi. Mangrumiyin. Panjenengan menika sampun mamer ratu ingkang kesugihane seprapat jagat kok tasih gadah sesembahan menawi ngaten panjenengan menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula mboten kepengin dijajah. Nyatanipun tasih kagungan sesembahan tegesipun negari Tarbela Suket menika ke bawah keperintah negari Paranggubarja. Mboten dipun jajah, namung negari kula dipun dadosaken setunggal kalian Paranggubarja. Menika menawi wonten mriki caranipun dipun jajah. Mboten dipun jajah. Wong kula nyatane ya isih dadi Nalindra. Inggih, ning Nalindra jajahan. Sanes. Terus to kedhu wonten dawuh golek watu kepruke ndase kuwi. Ratu kok ngeyele ora jamak lho. Koko Prabu mbok menika namipun Daya kula lan panjenengan menika ya Daya ora kena mangsuli Daya. Sampun kendel menika pawaosipun wonten Kanjeng Paman Pancala. Nggih, sumangganipun badhe mestani. Lah, sakmangke kula nyuwun dawuh. Kados pundi? Ingkang putra-putri Wara Srikandhi kaparingaken dhateng Prabu Jungkung Mardya ing Paranggubarja menapa mboten? Monggo nalika semanten kula menika dipun utus mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi Gusti kula Sang Prabu Drupada mboten maringaken ingkang putra-putri Wara Srikandhi, kula kaparingan Purbawasesa. Kula kaparingan Purbawasesa dening Sang Prabu Jungkung Mardya. Badhe kula rebat sarana peperangan. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih ngrangsang baluwerti negaring Pancala. Paman Pancala wonten dawuh nggih. Nyuwun pangapunten paripaksa kula ing badhe mangsuli dhateng Nalindra ingkang namipun Lokayanti inggih Wirambana Dewa menika. Kula semanggaken namung menika wonten ing pasewakan duga-duga nggih anak Prabu Mandura. Nggih, kula sampun boten saged dipun imputaken. Lokayanti. Wirambana Dewa wonten dawuh menika sinten? Tepungke, aku Nalindra sing ora patek kondang mau.
Aku Baladewa. Wah, dalah panjenengan sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Dasar kepara nyata. Mula saya aku tak krungu. Aku tak krungu matur saling Paman Prabu Pancala. Yen to Paman Prabu Pancala ora maringake adiku Wara Srikandhi diboyong dening Nalendra sesembahmu, ya kuwi Prabu Jungkung Mardya. Niatmu mau piye? Niatmu mau piye? Iya. Wah, kalah seru. Edian. Suarane jan getap banget. Menawi Wara Srikandhi boten kaparingaken dhateng ingkang abdipun Prabu Wirambana Dewa. Kula aturaken Sang Prabu Jungkung Mardya. Sak mangke negari Pancala kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih ngrangsang baluwerti negaring Pancala. Wah, bagus. Yen ngono kowe ratu kendel, yen ngono kowe ratu bandel, kowe wani nantang karo Paman Prabu Pancala. Mongko ning kene lenggah anak-anake Paman Prabu Pancala, yaiku Prabu Ndarawati, Nalendra Mandura, Prabu Baladewa. Yen kowe arep nantang karo Paman Prabu Pancala ya gage. Kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Nun. Kowe kudu iso nglangkahi kuwandaning Baladewa. Lho, mangke piye? Kula dumugi mriki menika ijen tanpa ruang. Koko Prabu? Nggih. Bengok-bengok mboten wonten ginanipun. Wong ratu menika rada sowak kupinge. Oh iya ya. Lah nggih. Kowe tak kandhani. Wirambana Dewa, wonten dawuh, dimatke cangkeme Baladewa iki dimatke. Men kowe ngerti ukanane sing metu saka cangkemku? Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kersanipun kados pundi? Kowe wani nantang wong Pancala. Kowe wani nantang karo Paman Prabu Drupada. Kowe kudu iso ngalahke Baladewa merga iki anake lanang. Nalendra Pancala Prabu Drupada. Wah, alah metu lanang. Waduh, Kresna aku iso lara iki. Aku wis mumet iki. Kersanipun kados pundi? Kowe kudu iso ngalahke Baladewa. Lho, panjenengan nantang kaliyan kula. Lho, wis ket mau. Wis ket mau aku nantang karo kowe. Wonten pundi papanipun tiyang neter Kadigdayan? Wah, dikira aku wong loro saudon telu saurupan. Apa diakira aku wedi karo sampeyan? Nadyan sampeyan ratu getapan, ning aku ora bakal mundur jangan mungsuh karo kowe. Wah, ora minggat gretek ning kono dina iki pate.